Ayu lho. Matur nuwun semangat Mas Gading dan Mas Gadang. Loh kok Mas Gading kabeh iki? Semangat Mas Gading dan Mas Gading. Wah. Nggih. Lah iki sing siji request Kadung Tresno Mbak Ayu, sing sijine duet lho padha lagune Kadung Tresno kabeh. Wis Kadung Tresno kabeh wis piye. Aku piye aku ya mung manut. Manut dadane siji wae, sapa? Ndang. Ayo. Ayo. Didum. Didum wae, sing didum. Dereng. Heeh. Bu Neti, Wahyu. Heeh, Mae, terus Mae. Bu Watu. Watu. Kok Bu Watu? Wis to, percaya to. Mbak Antil lho ora iki anu Mbak Antil. Sopo kuwi mau? Wah, aku wis ping 3. Yo. Aku wis ping 3. Yahene kok wis ping 3. Wis yahene ka mongko. Boros. Yo, sapa Ding? Aku mau nganu Mae karo Bu Wahyu. Oh ya. Nanti Jumeneng ora? Ya apike iki. Nek jumeneng dompo iki kok. Hah? Lho justru apike nggo ngono kuwi. Iya. Hiburan. Hibur. Heeh, dijumenengke ya. Ya jumeneng. Ya dijumenengke, disepoti apa ora? Ya sepoti no. Ngomong dhewe disauri dhewe. Ha ya apa lah ngene ket mau kok wisan ngomong dhewe sauri dhewe iki. Monggo Bu Wahyu, Bu Neti. Mae. Heeh, disepoti kanca-kanca, disepoti. Duk duk cek. Dalu Bu Wahyu Bu Neti. Sugeng dalu. Oh sugeng ngenjang. Iya, wis esuk eter. Esuk. Lali. Pripun Mas? Menangani pamundutan Saking saking Mbak Linda Singapura. Nah. Nggih. Nyuwun Kadung Tresno menika. Kadung Tresno sampun wareng nyawer 250.000. Kuwi kas apa ora? Kas. Kas no. Kabeh kas pokoke. Panase ra jamane iki. Heeh. Monggo Bu. Nggih. Langsung napa dibawane? Langsung ki ya. Apa-apa ki kudu dibawane. Mak. Ayo, Mak. Mak sik apa? Oh, Mak. Oh, Mak, monggo Mak. Kok aku. Ayo, Mak. Rena wengi dadi ati tanpa Kayung yon marang slirane Madang Mas Bim. Madang. Tansah kumawenging net
Satemah loro Monggo Bu. Monggo. Nggih, matur Matur sembah sembah nuwun nuwun. Bu Wahyu, Bu Neti. Le do joget kaya senam. Ora dombo to? Dombo ora? Wis ora dompo Lumayan ya. Kono mau sono apa kono mau? Kene isih enek Liwung Bude Prastiwi. Terus Terus lali janjine. lali Bude janjine. Prastiwi. Terus lali janjine mau wis ya. Wis. Roro Jonggrang, Roro Mbak Jonggrang. Agnes. Saiki musuhe sapa? Ya sing bar madang, Truk. Heeh. Heeh. Roro Jonggrang ku sing bar madang. Amunisine Karo wis. sing ket mau madang. Wah, cocok jane iki. Ya, jane ya ora apa-apa ya. Ah to. Loro kudu ana duete. Mas Bimaris karo Mas Mbak Bimaris. Anting. Apal. Malah padu. Mado padu piye to iki? Ya Mbak Agnes. Mbak Anting ora apal kok. Karo sapa? Karo Mas Bimaris. Lah iya. Sebar maem kok. Ya aku ki kono duwe sing aku ya ora apal lho iki. Boleh men Bapak catet. Iki ana catetane to. Ana ning Google ki akeh aku nulis lagu Roro Jonggrang lirik. Nah, ngono jedul pisan. Lirik. Nah, Lintang. Apa? Lintang Kairo. Heeh ya. Karo kowe dhewe. Lah aku nek aku ya blas. Padha Padha to ya wae. jane padha. Ayo iki mau aja lamis. Ayo Roro Jonggrang sik kowe mau. Ajare kowe ora apal. Lah ya wis tok karo wedok ya ora masalah. Kowe le duet. Oh iya. Oh, aning Roro Jonggrang karo Bantung. Hah? Hop, Wah, nggih. Pak Digino. Oh, nggih, Pak Ah. Dik. Kali Mbak Agnes berarti, gitu. Kali Mbak Agnes. Oh. Monggo, Pak Dik. Ning iki ora oleh apa-apa wong diayahi dhewe. Komat bleh-bleh. Heeh. Sida ora iso. Sida. Agene. Monggo. Aku Mbak ono Agnes. kowe kok. Pak Digino. Monggo wis sepoti. Disepoti no, disepoti. Ah, sepoti. Ketoprakan. Ketoprane iki. Sekengenjang Bapak. Sekengenjang kendok ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak? Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sapa tanggal 7 iki dilingkari. Oh, tanggal Tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, Biyen nggih. ngancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insya Allah. Cek tahun 2025 wis dikon ngungkeri lho, Mbak. 26. 2026 iya, kok 2025. Oh iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh. Sing siji Roro Jonggrang sing siji mbane kuwi. Sisi reco. Dalam? Oh langsung mawon nggih. Oke. Oke. Seragenan nggih. Monggo.
Matur sebangun sampun dipun dueti. Sebangun Mbak Agnes. Injih. Nah, Matur iki. sembahun. Nggih, saya juga sudah. Sekedap. Sekedap. Niki tesih wau niku enten anu. Aja lames. Aja lame terus mau ana sinom gandrung. Wis po? Wis sinom gandrung. Oh ya wis. Ah, Berarti wis. aja lames. Heeh, aja lames. Iso ana apa meneh mau? Lewung. Lewung. Terus ana apa meneh? Aja lames lewong. Kalih napa? Apa dideleki ngono aku entek kok meng kuwi kok. Ampun. Oh, sampun. Ora ana gala-gala apa? Oh. Ya wis nek Wis ora. ora enak. Favorit e. Sip tenan wis ngene gala-gala. Yang mana dulu, Mas? Oh, Ini. duet riyen. Yang Duet riyen. Oh. Ya sak Aja lames. kamat sak isa-isane ya. Ah, karo anu Ding, aku kok di angen-angen tuh pertanyaan aku. Apa to jane iki? Jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kae. Nah. Loh, Iki kok tekan netizen iki wis kepacut baper lho iki. Weh, tekono to. Majake. Pripun De lintang? Oh. dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok. Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih anu fans lintang pawukir karo emot kae lho. Jane Jeblukan ulang tahun kae lho. jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono iki lho. Wah, Nah, gitu. Ya tenanan no, Mas. kowe didengarkan kowe. Oh. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majake. Nah saiki terus kepiye saiki? Loh, Saiki terus mau kepiye? wis terjawab. Kepiye? Baik-baik saja. Iya ya Dek ya. Iya no. Oke. Meneng enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon mburimu wis isan mbokan kowe rasa. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya heeh. Yo, wis ya Saiki apa ya jalames. aja lames. Piye to aja lames? Yo. Nggih, aja lami. Ketbang. Ora ana kowe Bahanting. ya tenggo wae. Jane iki apa ada lho? Ada apa lho jane iki? Heeh. Langsung langgamnya aja ya, Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dek Lintang. Lha apa ya aku kuwi picak rumangsamu. Nonton ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng ngono. Lha kon nulis tukang pijat ngono. Tenanangang senengane kok. Lho malah aku ramune. Oh, ora apa. Ora sida Aku duet sekarang- ya, Mas ya. Pripun? Ora sida duet. Nah, dereng siap lah kula niku di apa jenenge diceting Pak De Putra Tigare Gena Baladewa niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke. Oh nggih. Lah kok malah ketekan berarti Bapak ana apa Putra. jenengan pripun? Dalam Pripun? dadakan nggih berarti Bapak Putra Tigari niki wau. Oh, 3 3 hari. hari lho. Kuwi pas banyak kumpulan aku kae terus tanggal turu menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah, sampai rumah menghafal, neng kok ora mlebu-mlebu. Menghafal Ora ki nyantol. nyantol sing nyeneng tawangku mau nyantol. Oh to. Gala-gala. Nah, Sing gala-gala nyantol ki ke gala-gala. nyantol. Terus apa jenenge? Singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi Iya. ngapalke. Bangine iki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam. Nggih. Niku wonten latihan.
kagem benjang tanggal 7 itu. Ya. Nah, terus sampai rumah langsung kelipuk tidur. Tidur gak sempet ngehafalin lagi. Gak semua lah nganu banget, kesel banget ngantuk. Bangun terus bangun sudah jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan. Jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Ameng entuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Pengentuk kuwi tok. Lah ya mau jane diangkat dhewe. Napane? Lagune. Jajal sak bait kuwi tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis sah kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Ning kapan ya? Sesuk meneh iki kapan ya? Sesuai banget nih ketoke rono ya. Ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkani? Terus enten apa mboten? Kantun Lewung Budhe Prastiwi. Oh kanton lewong. Ayo nek ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Mbak Lintang. Nggih. Mbak Anting. Karo Mbak Anting barang. Bertiga. Heeh. Kalau Ayo Mbak wis Anting. drememeng. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko nek ketok dhuwur dhewe. Tambahi Mbak Orisa. Wis ngantuk kabeh lho Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi. Sing kira-kira ngantuk sapa? Rasan mau wesan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi ketok. Ketok kuwi kok wis. Terus ana Ya Mbak Antil. Mbak Anting. Mbak kok njuk melu-melu Mbak Antil. Jeh, Mbak Agnes niki ngantuk. Waduh iki janes bobok iki ya ampun. Ayo. Goleke Cahayu. bantal kono. Ayo toh. Malah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Mbak Agnes juga ini. Mbak Agnes juga. Jarene sing ngantuk aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Sing ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ora ngantuk mimpin berarti. Waduh, Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok, Nduk. Ah, berarti Ibu mimpin. Oh. Iya wis wong papat. Dhuwur dhewe. Niki napa tembange? Lewung. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Utere. Oh wis lali kuwi berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga, jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til anu jatil ting. Baru monggo. Yuk. Ting ting ting. Ding ding ding.
dedep tidem prabawaning ratri sasatara wis manjer kawuryan tan kuciwa mamanise mangep sri nateng dalu siniwaka sangya pradase aglar ning cakra wala winulat ngalangut Hung Mas mangastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, menawi Di. Ingkang sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados amboyong dateng pun Puntadewa. Nanging sabab menapa dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan. Werkudara Janaka menapa dene kembar. Ah, dadosna kauningan Adi Guru. Inggih awit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ingkang Ngraka ing Sidik Pangudal-udal. Tumunten Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji swanipun Puntadewa menika Adi Guru namung wakilan kaliyan ingkang Ngraka ing Sidik Pangudal-udal. Mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayangan nanging namung dipun wakili kaliyan kadangipun sekawan menika Di. Kakang Narada mekaten. Ha inggih. Mangka miturut ingkang Ngraka menika sampun sak traju ingkang nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta. Mila swanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kaliyan kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang. Ingkang baken peranganipun Pandhawa sak perangan sampun sowan wonten ing kayangan. Ya inggih. Tumuli kula aturi paring dawuh Gadi. Lan hamiji kalian swanipun Werkudara sak kadang. Inggih Kakang. Werkudara piye? Arjuna lan kembar padha raharja sak prapta kita kulup. Yo slamet tekaku. Pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan. Nun inggih pukulun wirujeng nireng sambikala sowan kula. Aku ngaturke basaku katura. Iya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Mengko dhisik konku bakal nampa pangestumu mengko. Merga pangestune wong sengit, pangestune wong ora seneng kowe ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggonmu nampa karo sembahku mangsa barok arep tok tampa lair batin ya kono. Ora ya ora apa-apa. Lah dialah. Bocah kok pintere ora jamak Werkudara. Ngatus-atus lho Di. Inggih Kakang. Kita ngerti apa to sebabe dene Puntadewa ulun timbali. Yo aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Ngerti saka Narada kakekku. Kakang Narada. Menawi Di
Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada ampun ngantos walaka babagan perkawisipun Puntadewa ulun timbali. Wah, wong nyatane kula dioyak-oyak kalian Werkudara kok mboten namung ngoyak nanging ugi nyepatani kalian kula. Arep dikaya ngapa kula niku nggih wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi menapa mboten kapitunan? Mekaten Kakang. Inggih. Werkudara yen pancen kita mangerteni apa sebabe Puntadewa ulun timbali Werdarna apa wae. Siji, nganggo jeneng Puntadewa loro, barep kakangku ngagem gelung-geling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa marang kaluputane barep kakangku. Mangsa borong jer kowe dewa sing kedunungan panguwasa. Mula yen tong ngluputake kelawan titahmu manut karo petunganmu mula perkara iki ora tak gawe sebab neng sing tak gawe perkara teka sampean kuwi dadi dewaning para dewa Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat lha kok dadi kelakuanmu kaya ngono kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo barep kakangku ing pangajab supaya barep kakangku mbok patrapi pidana nganggo pawadan kaluputan sing golek-golek wah wong ora luput mbok golek-golekke kaluputane wong ora dosa mbok golek-golekke dosa jebul kaya ngono kuwi panguwasa sing dumunung ning tanganmu. Werkudara, piye? Cetha yen to kaluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan ngagem gelung keling boya bisa diapura. Yen pancen barep kakangku mbok anggap luput, kena ngapa nggonmu ngluputke lagi saiki? Biyen-biyen kuwi dawe apa? Yen to nyata lupute ngene barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kudune leh mung luputke nalika barep kakangku rikala diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi kena ngapa rambok luputke wah teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa wah nggonmu ngluputake kakang kowe iki cetha ana sanggit sineting jroning atimu mula ora usah dadak nganggo pawadan sing werna-werna saiki gage paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulurku iki aku mung kari manut jer nyatane aku titah nyatane aku manungsa dewa sing menehi panguripan karo Werkudara dosa apa kang bakal tak sandang yen nganti aku wani duwa karo kekarepane guru kakeku kake paringa dawuh sing cetha ora usah dadak wikir ringa-ringa Bathara Wanimaya sorate pandam sumula amadangi pasareyan ngerangi wadana remu-remu kalingan hangrangan sang tiang manangkung sumungkem guling sang kakung rarapo baboe maneman peraten tek pranto kula dadah ronte Kakang Narada punapi di cetha titis aturipun Werkudara. Nek ampun ngaten menika paduka Adi Pramesti badhe tos pundi? Mpun kebuka kewiyak wadinipun Adi Guru. Ingkang mekaten ulun badhe walaka kalian Bratasena. Kula sumanggaken menawi paduka boten lingsem. Werkudara, piye? Pancen dasar kepara nyata kang dadi atur kita. Ana titah ingkang kepengin lan duwe gegayuhan Pandhawa sirna, mula kang saka kuwi tumuli ngudaneni apa kang dadi pamutaing titah mau. Wah, aku wis ngerti.
ora sah dadak mbok kekalang rembungmu lan ora sah mbok kandhake sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa sartane ora sah mbok kandhake sapa sing matur karo kowe. Aku wis ngerti kabeh. Lah, dialah Barataya. Ndang bukan sisan, dan kandhakno sisan Werkudara. Ora liya. Ya mung wong Ngastina karo Bathari Durga. Wah, lah dialah. Atus pundi Adi Guru menika? Atus pundi Adi Guru? Kakang Narada kula aturi kendel sak wetawis. Ya tak meneng. Werkudara, sak banjure kita arep kepiye? Yen kuwi pancen dadi pemarming titah sing njaluk sirnane para Pandhawa kaya sing tak kandhake kuwi mau. Wah, aku ora bakal selak urip ngenteni apa sing dienteni mung mati sing becik, mung mati sing sampurna. Wah, gandeng saka petunganku mati dibanjut dening sing gawe urip. Ya kuwi Bathara Guru sing menehi panguripan karo titahe. Wah, kuwi dadi mati sing sampurna. Aku sasedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrabi paukuman. Wenehna paukuman sing abot. Werkudara. Lah kok malah kaya ngono tembungmu ki piye? Yo ben rasa melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Wah, paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot tuladane sing kepiye? Wah, cemplung aku sasedulur ning kawah Candra Dimuka. Aku wis ikhlas sasedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur ana guru kakeku. Wah, wis kaki, aja nganggo suwe. Aku njaluk paukuman sing abot. Cemplungno aku lan kadang-kadangku ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara bocah piye to iki? Wah, lah dalah bocah iki piye? Wah, jane piye to, Ger? Kawah Candra Dimuka kuwi panggodhokane Sukma sing nandhang kaluwutan. Lah kok malah kita jaluk dicemplunge kawah Candra Dimuka ki nalare kepiye Werkudara? Wis ben. Wah, wis tani ati. Kanthi cara manggene cetha bakal katekan sediaku sasedulur. Kita darbe panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Lan kuwi dudu urusanmu. Yen to pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh kelawan Sang Hyang Yamadipati kene nyemplungake kita sak sedulur ana ing kawah Candra Dimuka. Ora sah dadak dawuh karo Bathara Yamadipati. Adhiku telu tak gendhonge Candramuka tak cemplungane. Bocah kok kaya ngono lho tetek tatak tangguh tanggon sentosa kaya gunung waja atine Werkudara. Kakang Narada kok lho Di. Sampun Kakang, perkawis punika sampun paripurna. Tegesipun pendho sampun pejah wonten kawah Candra Dimuka. Wah, panjenengane kok ya kebangetan nggone nuruti pamoteng Bathari Durga. Kamangka gegayane Bathari Durga menika ala, gegayan ora becik kok panjenengan kersa ngudaneni. Bejo cilaka bungah susah mulya rekasa ulun ingkang badhe nanggil. Wah, nggih, semoga Adi Guru. Kula tunggak waru godhong dadap lho, Di. Menawi wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak.
Dialah kok ana buta gedene semono mlebu Balai Martya kuwi mlawane wah nganti ngrontoke usuk wah duh pripun Di menika sinten Kakang wah kula kembak mboten mangertos panjenengan menika kudune langkung cetha langkung pono langkung pratitis anggenipun nyawang kalian yaksa menika lha kok dadak takon Sanga Jolaju Sangayu Palungguhan Ulun kita Gandarwa munggah kayangan Gandarwa saka ngendi lan sapa jeneng kita? Iya dalah. Lah kok kowe dadak takon karo aku. Aku iki isih tetamu mestine dewa prisa karo kahananku. Lah kok dadak isih nganggo takon barang. Awit akeh saka akeh kewajiban kang ulun sangkul satemah kesamaran ulun dulu marang jeneng kita. Adile wong takon mung kudu diwangsuli kita Gandarwa saka ngendi? Ya, aku buta saka jagat Madyapada jenengku Dewa Amral. Darbe setya apa kita Dewa Amral munggah ana ing kayangan? Aku munggah kayangan mung arep njaluk margane kasampurnan. Lamun to kaki dewa ora iso mujuti kang dadi penjalukku. Jungring salaka lakon tak walik. Dos pundi Kakang? Wah, tunggak waru godhong dadap kok Di. Lah nggih mang sampurnake mawon wong hutane jaluk disampurnake. Jaluk diruwat nggih mang wujuti kemawon to Di. Dewa Amral. Piye ana apa? Ulun kang bakal nyampurnake marang jeneng kita. Ayo, kaki sampurnakno. Ning koso kaline yen to kowe ora bisa nyampurnake aku, tegese kowe ora pantes dadi dewa ing kayangan. Aku sing ora trima. Guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki. Kowe iki ngopo? Lah dalah geni guntur angin belas ora dayani apa-apa malah gur kaya kembang api. Wah enek kula dados jeneng adik kruwo sirah kula diekek ngisor diwah isine cah. Aduh yaksa jeneng ulun boya iso nyampurnake kelawan jeneng kita. Wah ora iso ngruwat karo aku, kowe sing tak ruwat. Bathara Narada ora wedi karo aku. Ora wedi. Ora wedi. Ora. Bathara Guru ora weruh karo kowe merga kalepetan tumindak ala. Mula paningale peteng. Ning nek ulun ya mboya. Kok iso dadi gedhe semono ki? Aku mbok jaluk. Jaluk apa? Carane piye supaya dadi gedhe iki lho? Wah iki dudu perkaramu. Wis, saiki oyahan Bathara Guru dikapokke. Tumindake pancen nalisir saka kautaman. Ya, Bathara Guru kowe aja mlayu, Bathara Guru.
Wonten dawuh. Wah lah, bocah iki bar mentas saka papan pasunggingan. Nggih. Janale mencorong. Nggih nganyari kok. Ya. Setyaki Wonten dawuh. tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Yen to kadang-kadangku para Pandhawa wektu dina iki ninggal negara Ngamarta. Lho, pepunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya, Lajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa Prabu? pun Kakang dhewe uga durung bisa mangerteni Setyaki. Mula pun Kakang tumuli nganti kelawan sira Yai Setyaki supaya tilik marang kahanan negara Ngamarta. Menawi mekaten Kowe Prabu, suawi kula dherekaken ninggal rawuh ing negari Ngamarta. Iya, ayo Dimas Haryo Setyaki digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk apa kulun? Ya Kresna ulun tampa. Sembah pangabekti kula mugi kunjuk pukulun. Setyaki ulun tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka mlajar-mlajar semu kamigilan ngantos tedhak wonten ing Madyapada keparingipun paduka pukulun kados pundi? Kresna, Kula wonten dawuh. ulun nyuwun senjata pitulung. Kayangan geger Kresna. Lho. Geger sebabipun Ana yaksa kang rusak kayangan. Yaksa kang gedene kelewat ukur njaluk diruwat nanging ulun mboya bisa ngruwat. Tumule yaksa mau bakal ngruwat marang panjenengan ulun. yaksa menika wantun badhe ngruwat paduka pukulun Sang Hyang Jatimurti. Ya mangkono Kresna. Wih, iya, nggih, kula aturi suminggah Bu Kulun. Kula aturi suminggah. Yaksanipun kados menapa kula ingkang sagan andingi Bu Kulun. Apa to Setyaki? Kok paduka badhe nandingi yaksa. Sangertos kula sadawangunipun kula nderekaken paduka Prabu. Koko Prabu menika dereng nate perang napa malih mangsah kalih buta. Wo, lah ngenyek wong kowe iki ya. Marata gage sawangan aku Setyaki. Tani jenengan kok saged dados ageng ngaten mriku. Rata gage sawangan. Mbok kula nyuwun supados saged dados ageng ngaten mriku. Oh, lah dalah iki jane ya iso gedhe. Kaya aku arep guru sedhela Setyaki. Ngaliya kono iki dudu perkaramu buta sing wani ngobrabrik elak pethukne coba kaya ngopo. Wah!
Dalah ana buta madha rupa karo aku gedene padha dedeke ya padha. Sapa kowe? Takon karo aku bolos rewu, kowe sapa? Aku Dewa Amral. Oh, kowe sing oyak-oyak Bathara Guru iya. Dasar kewara nyata. Oh, ya aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kelawan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Cokot tugel gulumu. Ya kelak limpahmu kowe. Cokot kowe cokot. Waduh. Ayo, ayo meneh. Waduh. Rame gluting buta kekalih. Rame. Cokot cinokot banting binanting. Banting. Buta sing kiwa salto ping 50. Buta ingkang sisih tengen salto kaping 1946. Silih nggih genti kalindih teka kaya mangono pangudasmaraning yaksa. Yayi Prabu. Lho. Ha menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, iya nggih. Koko Prabu Ndwarawati. Kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa. Wah, monggo kaya digawe sungsang bawana balik. Ayo. Joget. Ya. Manik moyo to iki. Kasinggihan Kakang. Lah dalah piye? Piye kowe Manik moyo? Ana apa kowe teko? Kakang Semar. Apa? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat Kakang Semar. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayangan. Kosik. Saiki aku tak takon karo kowe ya. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sembaning para titah
sak laku jantramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Ha nek dewane ya gawar ngawur. Ha mesti ya entuk-entukane lakon sing kaya ngono kuwi Manik Maya. Inggih. Dan bloko. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan Lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa? Pandhawa sekawan Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu ning kayangan ki perlune Kasinggihan mekaten Kakang. Lah sak banjure perlune ki apa? Krana pamontahipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados para Pandhawa menika pejah Kakang Semar Pandhawa sekawan kula cemplaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Semar. Oh, lah kowe nek ora ngentaske darahku kayangan ora bakal tentrem Manik Maya. Jlamprong kembar wonten dawuh Kang Mas. Wonten dawuh Kakang Mas, wonten dawuh Kakang Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujare para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung kawah Candra Dimuka geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Ah, sabaro yen pancen iki dadi srana nggone bakal ketemu karo wong tuane awake dhewe. Wah, ikhlasno umpamane mati ya mati, urip ya muga-muga ana panguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh. Jroning kawah aku weruh wujude cahya loro warna biru kang ora mblerengi. Mongko akeh sukma ingkang padha disiksa, do pating jlerit, do sambat jaluk tulung. Wah, teko iki ana sukma loro katon anteng. Iki sapa? Atmajaku ngger. Putraku wong gagah. Putraku wong jlonet Werkudara Janaka kembar. Kowe wis padha dewasa lecah bagus. Ah, Pandhu bapakku. Pandhu bapakku.
ora nyono jebul bener apa sing tak rasake. Sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Matrip, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jangan diko. Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, kula nderek panjenengan diko Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, kula ki nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Kula mboten badhe wangsul. Kula mboten badhe wangsul. Arjuna Werkudara kembar Marata gage midhanget napa kang dadi pangandikan ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun pangapura ya nggir, ulun wis ngrumangsani dosa, ngrumangsani kleru. Wong atuwa kita Pandhu lan Madrimus nyaur kelawan piutangi krana srana tapa bratane atmaja wekasan bisa nyembuh marang kasuwargane wong tuamu kulup para Pandhawa. Werkudara, Janaka lan kembar. Wong atuwa kita wis padha munggah ana ing kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan, ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong tuwa kita lan wis kasembadan. Ulun nyuwun pitulungan marang jeneng kita Janaka. Menapa pukulun? Kayangan ana yaksa loro ingkang ngamuk. Mara gage sirnakna Nyuwun pamit pukulun. Ayo diam. Waduh. Padha cokot pedhot gulumu mati dening aku
ya mesti ora Mati kowe. Pedhot gulumu. Pedhot tigamu. Pedhot sarapmu. Tugel tanganmu. Pedhot sirahmu. Iki kok ya darah mesti ora krasa ki piye? Ya mene kok isih do tingkelamu to ora. Kepet ki Pak? Mbuh. Tarono Pak. Iki darah sadar apa ya? Ora kuwi. Iki do mempenge ora jamake. Sinuwun sampun sami badar sejatine mujud ki mbok yo kula aturi krasa. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.